Siji ula piton gedhe neror omahe warga ana Kabupaten Tuban. Kewan sing gremet iki nggarai panik sakbare mangan pitike warga. Proses evakuasi kelangsung dramatis. Petugas kudu njebol tembok omahe gawe nyekel kewan pengerat iki. Ula piton gedhe neror omahe Solikin, salah siji warga nok Desa Sukiwaras, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban, Senen meh isuk. Kewan sing gremet iki wis mangan papat pitik ingonane warga. Eneke kewan sing gremet iki kawitane dirohi Solikin sing duwe omah pas ape ndelok pitike nok kandang. Pas didelok papat pitik nok kandange ilang, karo wonge ngerohi ula mlebu nok bolongan tembok antarane omah karo temboke omahe tanggane. Ngerasa kuwatir Solikin njaluk tulung damkar sapanggon. Proses evakuasi kelangsung suwene 3 jam. Panggonan sing sesek maksa petugas gawe njebol tembok omah. Sabare dicekel petugas, Sutaji Kabid Damkar Tuban ngomong ula iki sempet mutahno siji batang pitik sing wis dipangan. Ana wektu sing padha petugas yo nyekel siji ula piton sing dawane 4 meter nok Kecamatan Tuban. Sauntara kabeh ula kuwi langsung digawa nok kantor Damkar Tuban. Sigi Muhammad, JTV.